Caritane handerek sang peke Jos, pripun Pak Pano pengen boten Mas, nah. Aku ki nyambut gawe ning ndi-ndi lho. Mesti ki angger Pak Lurah ini mesti kabeh kok iso nyanyi lho Mas. Bowo ki mesti iso nyanyi. Mbok anu paketan lagu napa ngoten Bapak? Pripun? Monggo Indonesia Raya. Niku kan cilik men wis tembang kenangan. Nek mboten puisi nggih mboten napa-napa. Puisi kan sanjak. Priya bagus kang olah budaya kaya MC ne MC ne pripun bocah bagus ngolah budaya oh nek nek kuwi tenan nek bocah iki olah napa kolah Pak sowan menyang kutha gedhe Doratos hanggungrung selendang kuning kang saking wukir ning ora wukir sawit mungkin ndak kedawan kang saking wukir sawit Boten saking pukir sawit niku piyayine alus-alus. Swara kurang permana ning wasis ngungrung. Perkembangane Siti pripun Pak Dalang? Nadian suarane ora cetha. Nggih. Ning dasare aku pinter ngerayu. Nah. Ketoke Siti mboten ngeten iki. Nah, surti ora kulino. Hanggungrung marang bendoro. Tiah sulestyo. Pijer ngincengake alis. Sing leres niku ngincangake alis napa nginceng? Nginceng. Lho kan nek kuwi kok obahke terus. Dadi kuwi nek nek seneng karo MC niki kuwi ketal-ketil ngono. Ngincangake iki apa? Kula nate kok dikedepi Siti niku ning mripat loro. Kae pas kae pas raceken kok. Tak kira ki Siti ngedepi aku kok loro bareng lah. Angger aku butuh duit niku tak kedepi kok. Nek sik rada ganas iki wektu iki pengendangi. Oh ngoten nek siapno iki omah ning gunung iki wis jelas. Saiki omah ning Bimara kono iki. Bar kemalingan wedhus loro entek. Ger lae anu ku mbok yo. Ya engko durunke. Viral ning YouTube no. Saudara pengendang Suyatno kemalingan wedhus wedhus loro mencret kabeh ilang. Oh sing spiral ning YouTube kae yo cah kuwi lho. Viral. Viral. Ke kelangan wedhus loro keprot kabeh kok viral. Ha nggih. Ayane kok raimu kok pucet ngono to nger nger. Terus terus no sasidaman. Hebat hebat berkah nggih. Pak Lurah nggih berdua nggih duet luwe becik patenono timbang pepisahan yo Tuh kehangan dan
pesinden. Nggih. Kibote ya anake lanang wah. Pak guru. Dasare Pak guru. Nggih. Apa prei to, Ling? Merai. Wau nenggo tes jam 09.00 pun mantu. Oh nggih. Jan. Ayo dintekke. Bacutke kembang rawe. Bubuk asmara. Mboten podang kuning, Pak Lurah. Ora. Ndak. Ora. Bini lanjutan ngene. Mergo leh